metu kok otol dase. Tujune ra kotol kuwi ne. Tujune trimo otol dase ra apa-apa. Nggih, saderengipun kula ngaturi pasugata, nggih menika ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acung ta? Nggih, ngaturaken sugeng rawuh kangge dumateng para tamu. Ya pokoke wis muri-muri budaya ki endah dipeni pantes Kang Sida Mukti. Aduh, sing nonton yo waki, goyo rukun, anteng lungguh kabeh. Amin Allahumma amin. Nggih muga-muga ingkang dipun witan dados putra ingkang saleh migunati tumraping nggih menika negara bangsa agama lan nggih menika ingkang hampu dadi wonten kalodhangan sang punika. Amin. Dikudang sing apik besok ben dadi pegawe. Amin nggih. Aja trimo dadi pemain barongan pegawe wae. Nek barongane akeh gampang pegawe. Pokoke nyambut gawe sesarengan kalih keluargaken nggih menika Seni Barong Wahyu Aji Jaya mijil saking Laladan Jogja ingkang dipun pangarsani nggih menika Bapak Sukir. Jogja tegesipun jujuk saja kidul desa kono wae. Ora apa-apa, senajan mung kidul desa nanging nderek nguri-uri kabudayan Jawi ingkang mapan wonten ing Laladan Kabupaten Demak Bintoro. Amin. Mugi-mugi dados para sehat sedaya ingkang sami hamil sami dipun paringi rejeki ingkang kathah nggih, berkah lan barokah melimpah ruah nek pirae sing akeh tindak ning Mekah. To tindak ning Mekah. Lho pokoke piye-piye kaya darene aku li lho. Mau tak kerjane yo ben panas kowe ning jero kok. Ayo tak kontok ayo. Ayo selak panas hari ning jero. Ayo dipun paring apa yo. Lagune sing penak sing sragenan yo. Yo.
kancaku ning ndi? Kancaku ning ndi?